Kang. Lah terus sakniki kersane Bapak pripun? Umpama cara ratu ngono aku arep kundur kraton. Aku arep nemoni ndara-ndaraku para Pandhawa. Ndara-ndaraku sing do lunggana mburi kae. Oh nggih. Nggih. Lah ngersake diringi napa, Pak? Aku nganggo ambulan wae, Pak. Hus. Bagong ngawur. Aku iring ngono nganggo lewung. Oh ya ora awakku senengane kok ya liyane. Gubuk asmara. Liyane, Pak. Senengane kok. Ya nek ngono nganggo tak nganggo gugur gunung. Pak suwe-suwe tak katutke dosamu karo Pendhita Durna kae mau lho, Pak. Aja. Kok terus kok ngono karo bapake. Lah kowe sak geleme dhewe kok yoan kok. Aku iring ana nganggo ladrang irang wae. Nang terus dibacutke. Dibacutke reng apa gugur gunung. Tenan lho, Pak. Iki aku ora ngapusi lho, Pak. Ora. Aku njaluk ladrang irang. Oh ya, nggih. Nggih, Pak, nggih. Monggo kanca-kanca pengrawit kirang kadempel. Bapak Semar nyuwun dipun iringi ladrang irang. Monggo buka punang.
Sudah gentar hak kita diserang, baju serangkan mengusir penyerang, baju serangkan tentu kita menang. Bergerak, bergerak serentak, serentak mengangkat tangan dan terjang. Tak gentar, tak gentar menyerang, menyerang, majulah, majulah menang. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, Republik Indonesia. Itulah hak milik kita untuk selama-lamanya. Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama beta tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, mari rebut kembali. Merdeka! Ya wis mendo lenggah sik. Iya, Mak. Ya. Wis do lenggah meneh. Iya, Mak. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti Kang Maha Agung. Dene bengi iki awake dhewe kelakon sowan. Kelakon sowan. Sowan ana ngendi iki, Mak? Iki sowan ana dusun Pendem Girirjo Ngablak Magelang. Oh iya, Mak, Acarane ya kuwi wayangan. Ujupe. Iya, ngono wae nesu kok. Senengane kok marah-marah. Ujupe ya kuwi bersih dusun. Ya bersih dusun. Heeh. Ngene bersih dusun kuwi mujudake pralambang. Oh iki dicedhakke. Heeh no. Mujudake pralambang wujud rasa syukur marang kersane Gusti sing diaturke dening para warga masyarakat. Awit rejeki kang mus ditampa kang awujud hasil panen saka anggone olah tetanen, saka anggone le padha makarya ana ing ngendi papan. Para warga uga sengkut gumregut manunggal nyisake wektu bondo lan uga tenagane kanggo gawe adicara bengi iki. Iya, Mak. Sinebut bersih dusun kuwi sejatine mengku teges ngresiki lair lan batin. Ing tata lair yaiku para warga ngardani gotong royong ngresiki desane skara reget lan sak panunggalane. Dening batin iku ngesti marang Hyang Agung mrih tansah pinaringan pangayoman lan uga pinaringan rejeki kang lumintu. Ngono Mak, mula banjur diadani pagelaran wayang sewengi iki. Sing sejatine yaiku minangka sarana laku prihatin awit wong Jawa kuwi duweni gegebengan yen to dadi wong kuwi kudu betah melek, betah ngelih lan betah ngampet hawa nepsu supaya bisa katekan sediane. Ngono to Mak. Nah, mula kanthi dianakake pagelaran ning adicara bersih dusun iki duweni pengajap supaya ing taun kan bakal lumaku
ing taun kang bakal tumeka lan sak teruse bisa kaparingan lancar lan gangsar anggone padha makarya lan ngupaya boga. Muga antuk sandang pangan kang murakabi jroning bebrayan agung, teman kasembadan lan kawujud padisan. Kejaba saka kuwi aku lan kowe ya kudu tansah muji lan nyenyuwun marang ngersane Hyang Agung. Muga kabeh warga kaparingan bagas waras, kaparingan yuswa ingkang panjang, adoh sekala lara temah tutuk anggone momong anak putu kabeh. Iya, kabeh kang tinandur muga tuwuh lan awuh ngrembaka kabeh wae pinaringana ayem tata titi lan tentrem. Amin ma amin. Amin. Aja lali awake dhewe ya ngaturake panuwun. Ngaturaken panuwun kagem Pak Kadus. Terus ora lali ngaturake panuwun kanggo kagem para segenap panitia merti dusun utawa bersih dusun pendem kene. Ngaturake panuwun karo para karang taruna, ibu-ibu barang kuwi ya. Ibu-ibu di belakang sing masak memangsak. Iya, ngaturake panuwun. Ngaturake panuwun ingkang sampun apa ya? Ngopeni. Ngopeni para kanca-kanca warga laras lan kru wis disediani nggon transit. Ya transit tenda biru. Malah gayeng lho mau nang jero malah. Wah, iso anget. Iya, Mak. Terus sing ibu-ibu sindan susukan. Ya ora apa-apa, malah anget kok mengko kok. Iya nang jero ki malah gayeng banget. Gayeng banget wong mau aku mlebu kuwi iki padha ngungsi apa ya batinku. Iya ora. Ngaturake panuwun. Pisan meneh ngaturake panuwun dene sampun apa ya? Nok percaya pitados. Iya. Pitados dhateng kula sak rombongan kanca-kanca. Nggih. Ibarate wong ya piye ya nok ya aku kuwi karang ya isih dalam tahap apa? Tahap pembelajaran. Dadi ya mestine wae akeh lupute kathah klenta-klentunipun anggen kula nyangik wonten mriki. Ya ngaturake panuwun wis dipercaya ta Mak. Sampun pitados dhateng kula sak rombongan. Kula nggih nyuwun pangapunten. Nyuwun ageng samudra pangaksami mbok menawi mengke anggen kula nyangik wonten mriki kathah klenta-klentunipun, kathah lepatipun. Merga ya kuwi mau awak dhewe isih dalam apa? Tahap pembelajaran. Isih dalam tahap pembelajaran. Iya, Mak. Terus karo iki mau aku ki jane rada bengi iki rada grogi. Rada grogi. Rada grogi. Bengi iki mergane aku ditunggoni. Ditunggoni karo sapa, Mak? Ditunggoni karo Pak Jumbo. Jumbo Siswanto. Aku rada grogi iki bengi iki jane rada tratapan. Iya. Kaya ujian. Kaya ujian. Kaya lagi tugas akhir. Iya. Nggih amit sewu nggih Pak Jumbo nyuwun pangestunipun. Wah. Sip. Waduh. Mung sak sip kowe. Mung sak sip kowe wis iso marake mak legender. Legender ki apa? Legender ki nggon dodho ki sing maune rada grogi dadi rada maksur. Iya, rada plong. Rada plong sithik ning oyon-mingan ning ora apa-apa. Neng nek karo doncali rokok mbok ilang grogine tekan. Wah. Ora kaya ngono kuwi to, Mak. Ora kuwi ya jenenge. Iki mau ki jane lek kowe entuk apa jenenge kata-kata kang ngene saka Mas Janu nggih Pak Jumbo nek ajeng
Ngopo to ngopo mengki kali Mas Janu. Iya. Engko nek rokoke ya dienggo aku ora apa-apa sing mengko le. Masalah bab belakang kelir kali Mas Janu. Iya. Karo dibuka rasane. Dibuka rasane. Mbok dibuka sik liyane. Aja mung rasane. Lah iya. Karo kuwi sing kono mak. Heeh. Karang sindene sik nang kono. Iya. Kenalan sik. Ayo mak, kabeh-kabeh iki saka kenalan. Heeh. Tak kenal maka tak santai. Iya. Kok tak kenal maka tak santai. Lah iya kabeh nek urung kenal ki ra iso santai. Mengko nek wis santai terus sayang. Iya. Heeh. Nek wis disayang terus ngilang ayo. Senengane. Ya wis. Karang ya wis karo dikenalke, dikenal ae. Iya. Gladi Gladi apa? Gladi wano gulang tepang. Iya. Seka sing paling mepet kotak. Sing paling mepet kotak. Heeh. Iki sing paling mepet kotak. Mepet kotak sound system. Udu iki. Iya. Ya ora ngono kuwi. Ya, saka ning pojok dhewe iki sing paling mepet karo panjenengan ingsun. Gayamu. Wah, pisan-pisan gaya ora apa-apa. Sik ngisor buta iki. Sugeng dalu, Mbak. Inji. Alah. Urung-urung kowe kok kemayune ora jamak. Inji sugeng dalu Mas Dalang. Sugeng dalu. Mak Cangi inji. Nggih. Pripun? Mboten pripun-pripun. Oh, nggih. Namung ajeng kenalan. Oh, nggih. Nggih, pitepangan. Napa dereng tepang? Ya cocok urung ngono lah. Dinggo gimik. Iya. Tinggo suwe-suwe. Heeh. Jan kabeh sing digoleki sing suwe-suwe kuwi mau. Mergane nek ora suwe mengko mung sedilit. Iya. Iya, aku seneng sik suwe. Ngepasi nek no. Iya. Wis rada angel. Wong isih enom kok. Apa ya terus nek nom terus suwe. Nggih, Nggih. dadi wano hulang tepang kalian sedaya warga dusun Pendem leres. Nggih. Leres. Nggih, kula Agnesia Nandasari Nuring Tia saking Sleman Ngayuk Jakarta hadine ngerat. Nggih, tasih legan alhamdulillah. Tasih legan. Nggih. Nggih. Wonten mriki tasih legan. Nggih, wonten mriki tasih legan. Nggih. Tesih prawan menika. Nggih, napa tasih sekolah Mbak Agnes? Kadang blekuduk manyar-manyar. Alhamdulillah tasih. Oh, tasih sekolah. Nggih, tasih. Nggih, sekolah wonten pundi? Niki 17 plus niki SMA tesih. Tasih. Nggih. Nggih. Bau kencur, bau kencur. Oh, nggih. Nggih. Berarti tasih SMA di Agnes. Nggih, Mas. Nggih. Mas Dalang kuliah kok nggih. Kula Nggih. boten prei. Ora maksude sekolahe ngono lho, sekolahe nek saiki aku ngerti nek prei. Lah, nggih. Sekolahe. Nggih, kuliah. Oh, kuliah. nggih. Berarti kula adik kelas nggih. Adik kelas. Nggih. Nggih. Dan nganu sekolahnya wonten pundi di Agnes? Wonten PT Mencari Cinta. Cinta kok dicari. Mboten kula iki anu sok buruh cek brambang namungan nggih. Sekilo pinten? 700.000 pajake. Brambange rupane nopo, Mbak? Lah ya biasane tak ya ungu to ya, mosok ya apa. Nggih. Tapi nggen kula Bombay. Bombay. Nggih. Oh, bawang bombay. Nggih, sik gede-gede nih lho. Sing gede-gede. Sepinten? Sak gegem.
Nggih, sampun to Mas Dalang nggih. Nggih, dereng anu sampun nggih matur Oh, nuwun. nggih matur sembah nuwun. Nggih, Dek Agnes sing sampun. Nggih, matur sembah. SMA nggih. Nggih, nggih. Nggih, matur nuwun Dek Agnes. Wes. Kok ora ono rime. Sampinge jejere. Samping kanan. Nggih. Lah. Lah ora apa-apa kok wis guyu. Ya ora apa-apa to, aku saking senenge lho, Mas. Saking senenge, Mas. Ah, nggih, nggih, nggih. Nggih. Pripun? Asmanipun sinten? Nggih. Kula Nggih. nggih nderek nepangaken. Nggih. Nggih, Pak Bu. Warga Pendem nggih. Nggih. Nami kula Oriza Ozawa. Wah, wih. Oriza Widyasari, Ozawa. Mas Widyasari. Sik, kok sik. Oriza Ozawa. Kok kaya tau weruh. Kaya tau krungu. Kenal napa? Nggih, Jos. Nek kenal nggih mboten ning tau weruh, tau ngerti. Oh. Dadi penggemar tau mbiyen. Oh, ngaten. Mbak Orisa sinten? Oriza Widyasari. Orisa Widyasari. Pi dalem saking pundi? Kula. Nggih. Saking Piungan Bantul. Saking Bantul. Nggih. Yuk ya. Yogya. Nggih. Tasih sekolah napa sampun lulus? Kula. Mbak Orisa nggih. Kula sak kelas kalih Mbak Agnes. Oh, sak kelas. Oh, nggih. SMA. Tasih SMA, oh, nggih. Nggih, nggih. Berarti Kula adik kelas. Nggih, adik kelas. Nggih, Dik Orisa, Dik Agnes. Nggih, pokoke kula nek mangkat sekolah nggih boncengan. Boncengan? Nggih. Lewat ngendi tak cegate. Ajeng jenengan cegat to? Heeh. Ade liwat ngendi? Hah? Oh, seneng. Oh alah Pak Farjo. Niki lho Mbak Agnes kula tangane nek dicegat piye? Seneng aku ngono. Seneng malahan so tak cegate. Iya. Nggih. Waduh, Pak Parjo wis mulai. Pak Parjo Rehan. Pak Parjo Rehan apa Mas? Biar Mas perkenalan ngakune kula Dik Rehan. Ning Troco Hera umum ya Pak Parjo iki. Heeh. Nek ora ono kae ora sip. Mboten sip nggih. Ora mboten sip. Nggih, nggih matur nuwun nggih, Mbak Orisa. Nggih, sami-sami Mas. Nggih. Semangat nggih Mas. Nggih. Wah, lho semangat. Jajare. Yo, ayo De. Sugeng dalu Nggih. Mas Gade. Sugeng dalu. Inggih. Alah. Yen nek ngene iki dadi tante wis. Ora sedo budhe. Ampun tante lho, kula tasih sekolah lho. Wuh. Terus sekolah to? Pak Parjo ora setuju banget. Kula adik kelas Agnes. Oh, malah terus adik kelas. Nggih. Oh, Adik oh, kelas oh, Oriza. Oh, Pak. nggih, nggih, nggih. Berarti Dik iki jan. Nggih. Adik kelas ki berarti nang ngisorku. Yo kadang ning dhuwur barang. Lho jeneng adik kelas ki tingkatane kelasnya nang ngisorku kok kadang nang dhuwur Lah barang. kelasnya niku pindah lho, Pindah ngendi? pindah-pindah. Sok ning dhuwur, sok yo ning ngisor. Oh, larak ngono ae to. Dua lantai, dua lantai. Jadi sok nang dhuwur, sok nang ngisor. Oh, oh. Ora tentu, ora tentu. Nah, tentu. Sesuai kebutuhan. Apa kaya ngono ki to, Dek Gun? Sinten Dek Gun niku? Sinten Dek? Si Gun Sinten niku? admine. Oh. Mboten kenal Si. kula. Oh, mboten kenal. Mboten. Waduh. Duh, mesakake. Lu kok wis munggah tau ujug-ujug kuwi? Nggih. Berarti tes SMA niki wau. Nggih. Nggih, tes SMA, nggih. Ki dalem saking Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul. Nggih.
Nggih, saking Gunung Kidul. Nggih, matur nuwun, Dik Ika. Iki mau jenenge wis Urung jenenge ya? Waduh, wis keterucut e. Ya baleni wis. Baleni. Nggih, asmanipun sinten? Nami kula Ika Suhesti. Oh, nggih, Saking nggih. Gunung Kidul. Saking Gunung Kidul, nggih. Nggih, matur nuwun nggih, Dik Ika. Sami-sami. Nggih. Jajare. Samping kanane meneh. Nggih, kula pun anake pun kalih. Waduh. Lah kok wis tekan kono. Lah niki mau adik-adik sedanten. Wah, Iki nggih. anak-anak kula sedanten Oh, iki. nggih. Kula nuwun. Nggih, kula Mbak nuwun. Limbuk, Oh, Mbak nggih, Sangi. monggo nggih. Asmanipun sinten, Mbak? Kula- Budhe, Dik. Asma kula pun mantun. Pun mantun wingi. Oh. Apa wis mari GBG? Kok kene. Pun mantun wingi bar tak presake. Nika mengi kula Asma. Oh. Ora ngono kuwi to, Mak. Ora. Nami kula. Nami kula. Nggih. Namine Mbak kok ora tekon-tekoni. ben ngaku dhewe. Selek pengen pengakuan ngono lho. Selak pengen pengakuan. Gek tekoni to. Nggih. Asmanipun, Asmanipun sinten? Naminipun, Dek. Naminipun sinten? Naminipun kula Indah. Indah. Nggih. Mbak Indah. Nggih. Niku Panjange? nek Indah. Nama lengkap. Nggih, Indah Suaraswati. Mbak Indah Suaraswati nggih. Pi dalem saking? Mboten kula beto. Ah nggih. Nggih, kula saking lereng Sindoro. Lereng Sindoro. Nggih. Pundi niku? Janggar Gedong Sari Jumo Temanggung. Wo saking Temanggung. Nggih. Nggih. Ngisor Jomprit. Nun? Ngisor Jomprit. Pun ngisor. nate mriko? Empun Kungkum. keblasuk. Geblas. Heeh. Nggih. Ngen bako berarti niku. Nggih. Sakniki pun usum mbako. Empun. Pun. Wah. Pun sami ngerajang. Dawa-dawa. Kerajange. Ya ana sing cendak barang. Ngen kula ireng mbakone. Oh. Nggih. Bakone sing apek-apek. Nggih, ireng, ampek, Heeh. gur sak jimpit niku. Waduh. Tua sarep njaluk ya aku. Nggih nek mriko nek Mas Dalang mriko kula sukani. Sukane napa? Bako. Bakone niku wau. Nggih. Oh, nggih. Siap. Bako. Bako serintil. Wah, ono bako diponi. Rehan. Ora gur diponi diri bonding. Iya, ono bako kok direbonding. Mbok sesuk dikerli. Nika Kang Parjorehan. Heeh. Nika nggih nganu napa pendemen bako. Oh, napa nggih? Bako poni niku. Nggih, Nggih. pun matur nuwun. Sami-sami. Nggih, matur nuwun Mbak Indah. Jejere. Wah, iki kaya aku, Mak. Iya. Heeh. Yuk. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Alah, Jan. Sugeng dalu. Nggih, sugeng Mbak dalu. Limbuk. Nggih, sugeng dalu. Terus pundi pauratosipun sae? Sae. Sehat? Sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masya Allah, Nggih. tabarakallah. Nggih. Wah, Jan. Dan Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.